menunggu. Woi. Sopo jaman? Semenek sopo ini? Ini tipe semenek ya sopo ini? Jumlah kapan? Brimul. Ini. Ya, kena. Utama nek sarang. Nek ae lah jajan sing rasa ben iso. Ya, prak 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 ngono jan. Sumpah benar nek ngono. Aku ora tepat lho, kok iki kok
Jadi kai malah nih. Rasa kok tarik doyong usan.
Melayu.